Nekulo jenengan mumet mung besengut mung merengut hanya satu masalah bar kowe melupakan nikmat Allah yang lain. Gusti Allah tersinggung, Gusti Allah bakal mangkel. Contoh misal kulo karo bocah, misal bocahe saya Iwan, nyong karo Iwan Wan kan, Gus. Yo pada dolan maring Jogja yo. Nggih. Maring pundi Gus? Ya maring Malioboro ya kena. Arep maring Kraton ya ayu, arep maring alun-alun lor kidul ya. Ayo, maring Heha ya. Ayo, renang-renang ayo. Padhe maring laut ayo. Iwan satu hari tak sengi dolan. Mergane Iwan nyong sing nyengi, aku nanggung sedina apane kebutuhane Iwan. Baik dari makanan, baik dari minuman, atau dari sangu nyong nanggung mergane nyong sing ngaseng Iwan, nyong sing jamin Iwan dalam satu hari. Iwan dalam satu hari tak jamin panganane. Wan, Iwan, sedurunge mangkat sarapan dhisik, napa Gus? Ayo tak sengi mangan sarapan bubur ayam. Mandana wan sendring Iwan tak sengi mangan sate ayam. Bar duhur Iwan tak sengi mangan mie ayam. Pembarang wengi Iwan tak sengi mangan geprekan ayam. Ya, esuk-esuk Iwan kon mangan bubur ayam, awan sendhing Iwan kon mangan sate ayam, manten wan sendhing Iwan tak sengi mangan mie ayam, wengi ning Iwan tak sengi mangan geprekan ayam. Ya tak kon sarapan, ya tak kon madang, kon nginum, kon medang, kon ngopi, kon apa bareng sing ora, kon udut bareng tak gratisi. Mergane aku sing ngasih Iwan, Iwan tak jamin, tak tanggung kebutuhane selama satu hari. Wong aku sing ngasih Iwan. Dilala Iwan tak gentak sedetik. Gentake nopo misal, bocah elek misal, bocah ireng misal. Hanya kata-kata bocah elek, hanya kata-kata bocah ireng. Iwan kok nganti gelak, Iwan kok nganti mangkel. Nek nganti Iwan mangkel, sing kudune mangkel niku kudune kula. Kenapa? Hanya kata-kata sedetik bocah elek, bocah ireng, Iwan telah melupakan nikmate bubur ayam, melupakan nikmate sate ayam, melupakan nikmate nopo mie ayam. Gusti Allah kaya niku, Gusti Allah maringi banget tingkat nikmat, tapi kula jenengan sibuk mung perkara siji, Gusti Allah kuwe tersinggung. Menungsa kotak wae srengenge, kotak wae banyu, kotak wae lemah kon ditanduri, kotak wae apa bae kon gonggo dadi mata penjaha riyan. Kok kowe nglepak nang nikmat liyane mung gara-gara satu permasalahan, Gusti Allah bakale tersinggung. Mulane kunci bahagia di Cinyawang adalah jere Al-Hikam Ibnu Athaillah Sakandari ngendika, semakin kecil yang membuat kita bahagia di Cinyawang, maka kecil pula yang membuat kita kecewa. Kulo baleni, semakin kecil yang membuat kita bahagia, kecil pula yang membuat kita kecewa. Menungsa gede kecewane mergane apa? Mergane gede harapane. Menungsa gede kecewane mergane matok tertinggi, nopo terlalu tinggi cara bahagiane. Gaya hidupnya terlalu tinggi, mulane ketika gagal, ketika ora dadi, sakitnya tuh di sini. Contoh. Kaya kader contoh iki lah ya, contoh. Misalkan saya berpikir, keton-ketone nek nyong duwe bojo anake bupati. Ketone. Keton-ketone kayan-kayane nek nyong duwe bojo anake bupati, ketone nyong rasane bahagia. Kayane keton-ketone bahagia. Kenapa wong bupati? Sugih bupati. Umay magrong-magrong. Kendaraane kinclong. Anak wadone moblong. Saya memadep tertinggi, nopo dhuwur angen-angen kula. Nek nyong duwe bojo anake bupati, ketone saya bahagia. Mulane nyong kepengin nguber anake bupati. Tapi ketika saya gagal dalam cinta, banget tinggal larak. Wis tiba ketimbanan Anda.
wis gagal dalam cinta rasane banget ing larak. Mergane apa? Terlalu tinggi harapan saya, ketika saya gagal rasane kecewane banget ing larak. Mulane leres semnopo, semakin kecil yang membuat kita bahagia, kecil pula yang membuat kita kecewa. Gede yang membuat kita bahagia, gede pula rasa kecewane. Mulane Quran memberikan solusi. Wa idza anzana rabbukum la'in syakaratum la'azidannakum wa la'in kafartum inna 'adzabi lasyadid. La'in syakaratum, ketika kulon jenengan syukur, la'azidannakum, tambah nikmatnya. Wa la'in kafartum, sapa kufur, inna 'adzabi lasyadid, bakal diansam karo bendune Gusti. Naudzubillahi min. Logika mas, oke, tekne logika. Nyong senenge ngaji ya dalil ya nang logikane bareng men mudah dipahami. Dalile cetak. La in syakartum sapa syukur, la azidannakum tambah nikmate. Wa la in kafartum sapa kufur, inna 'adzabi lasyadid. Sak temene bendune Allah banget ing pedih. Logikane mas, dalil niko kulo tak paringi logika men mudah dicerna. Misal kulo kali panitia diparingi gelas ana banyu nembarang, banyu nyaring banget ditorakan tor. Saya oleh panitia diparingi mazulin, monggo mubadhe ngunjuk. Nggih Pak Panitia matur. La in syakartum, ketika saya syukur. La syukur sianu apa? Syukur adalah menerima yang kecil dan menganggapnya besar, dan memberi yang besar tapi menganggapnya kecil. Itu yang definisi syukur. Syukur adalah menerima yang kecil tapi nganggepe gede. Ben ngapa gede matur? Napa matur nuwune? Tapi memberi yang besar dan menganggapnya kecil. Ben ngapa? Ben ora dieling-eling. Baik, itu definisi syukur. Tetamba Pak Panitia. Iya. Iki rezekine Allah, tapi tibane rezeki butuh sing jenenge lantaran. Kula baleni, rezeki pancen leres saking Allah, tapi tibane rezeki butuh yang namanya perantara, lantaran. Kiye banyune Allah nggih, tapi bisane maring ngene kula teng meja ngriki barokahe panitia, lantaran panitia. Ketika saya syukur, matur nuwun Pak Panitia, saya nikmati, saya tampa dengan penuh sukacita rezekine Allah aja nganti mubah. Saya nikmati, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya enggak karo es enak banget ya sumpah. Ketika saya syukur, matur nuwun Pak Panitia, saya terima nikahnya dan kawinnya. Saya terima dengan penuh lapang dada. Ya rezeki Allah jangan dimubah. Pak Panitia sing nyawang melu seneng, mergane dinikmati dengan penuh suka cita. Merga panitia seneng, la azidannakum tambah ngesuk aweh maning, ngesuk ngundang maning. Tapi wala in kafartum, ketika saya kufur, orang nri makna isine mung grundel, orang nri makna ditambah tapi grundel lah banyu segelas tok misal. Pak panitia sing krungu atine gelak nek wis gelak ora bakal aweh. Mereka niku sing diarani wala in kafartum inna 'adzabi lasyadid, sapa syukur tambah, sapa kufur diancam bendune Gusti. Lah mulane kula temantep wonten ngriki bahwa nopo, bahwa kunci sukses cinyawang yang pertama masyarakat adalah kon pada asyukru 'alan nikmat, kon pada seneng syukur atas nikmate Gusti. Problem kita hari ini adalah kulon jenengan gampang menggunakan tembung sawang si nawang. Nyawang wong liya keton enak, nyawang wong kae keton enak. Mergane apa? Lendeleng enak ketok. Orang ngerti jamane rekasa, orang ngerti jamane kaya ngapa? Holi kencot, holi kaliren, holi
berjuang kaya ngapa, larane keringete kaya ngapa, atau sebalunge kaya ngapa, ora ngerti. Nggih ngerti ne, mateng cara memasak ke orang ngerti priwe cara mentahe ke priwe carane, yo ngertine barang wis mateng. Mulane urip aja mung sawang sinawang si contohnya apa? Sawang sinawang contohnya seorang petani nang sawah deleng Pak Guru lewat dalan anyar. Pak Masikun luar biasa. Niki dalan anyar cor. Pak Guru lewat ngagem kendaraan. Lah Pak petani sing nang sawah. Jere petani dadi guru kue enak. Mergane lendeleng enake tok. Lah jere guru ketika nyawang petani nang sawah, jere dadi petani kue enak berkenalan dengan kacamata mung enak ketok, mung kepenak ketok.